Punda Sirat Mojo pinanganten sarimbit. Semoga dherekaken lenggah satata wonten kursi ingkang samangke sampun kasamaptaken panjurung miwahiti pangestu kasuwun. Mugi mangke lampahing kadhi upacara dicara wonten kalenggahan siang punika tansah mangke rayu yuwana. Mugi kepareng emangke nyebar godhong kawis sabar sawetawis lumadining adicara mugi saged kadherekaken ngantos emangke paripurna. Tandha yekti mangke paripurnanipun pahargyan Nyentos Sirat Mojo pinanganten sarimbit mus kadherekaken panjenengan wonten ing sak ngandhapipun tratak rambat saperlu ngutapaken kundur jenganika. Sasawanipun putra pinanganten kadherekaken menika manjing wonten ing sasana rengga tumutun kunjuk panjenenganipun punden kula Bapa Misnu dalasan Ibu Tukiyem kepareng menika suka nampi rawuhipun kadang pisan panjenenganipun Bapa Imam Hambali ugi Ibu Nasyati kepareng monggo kadherekaken jawat asta Bapak monggo pinarak tumutun kadherekaken menika emangke pinarak lenggah wonten ing sak kanan kiripun Kang Putra pinanganten. Kawistara Sirat Mojo pinanganten kadherekaken remo miwah Ibu kepareng ugi sampun miar lenggah wonten ing sasana urut ronjeng adicara tumuntun kalajengaken menggah adicara kobongan emangke saderipun katindakan kunjing mangke panjenenganipun Sang Puja Kagung panjenenganipun Eyang Mujiono kepareng monggo dipun pinaraken lenggah rumiyin Ibu. Awit pun keparengaken pun paring jejimat saking panjenenganipun Eyang Mujiono kaminangka pujanganing agung wonten ing kalenggahan siang punika. Tumuntun monggo pun pajataken Ibu Aning menika wujudipun adicara krobongan kawiwitan menika sungkem dumateng Rama miwah Ibu kadang kula Jurupita swara ungling gosong menika kasigat tumuntun kalajengaken ketawang rujit. Rawat-rawat kapireng ungeling ketawang rujit langsung panjurung lampahing mangabekten risang temanten kekalih wonten ngarsanipun Rama miwah Ibu. Usleser saking palenggahan risang temanten kakung angan di kenggarwa
Kiyo marak sowan ngarsa ibu miwah Rama. Jroning driya moho ngarsa sungkem lan ngabekti dumateng kang ibu saha ingkang bapa. Sinartan paminta idi pangestu. Mugi anggenira palakrami pinaringana yuwana. Kalisna ing rubeda bagya mulya salamiya. Sungkem dhateng Rama lan ibu mengko wedi ngaturaken agenging panuwun dumateng Rama miwah ibu ingkang sampun sembodo ngukir jiwa kelawan raga miwah keparanggula wentah wiwit alit nganti akhir dewasa. Lampah dodok temanten kekalih rerepeh angika padha tumuli anjengku mring pepadhan ingkang Rama ingkang ibu. Rep tidem permanem tanana sabawane walang salisik labet kaperbawan swasana ing sasana rinengga. Ing mriku Sirat Maja temanten sekalian dawek kareranten ing driya. Brol wijining punang waspa tumebeng ing panggonan ingkang Rama ingkang ibu. Anyes pepadhan ingkang ibu ingkang Rama kladuk ing atur bebasar banjir lho sarah waspa sajroning sasana rinengga. Tumuli tumetes waspanipun Rama miwah ibu kadya reroncaning mutiara dupi nampi sungkemipun putra kekalih. Den narasi pepalarinipun miwah pangarsanipun kanan kiring kang ana sayekti hamung rasa tresna asih. Tumuntun Sirat Maja pinanganten kekalih kadharaken malenggah wonten ing sasana sakawit tandha yekti pangabekti garwa putri dumateng keng garwa kakung ugi kepareng ngaturaken sungkem pangabekti. Purna tumuli pinanganten nindakaken dahar kembul. Dahar nunjih nedha kembul ya wis ngarani nunjih sesarengan. Pralambang sageta tumangkep manggih sing katresnanipun temanten kakung temanten putri. Jumbuh kang sarwa ginayuh. Saeka karti sembodo ingkang sinedya. Rengganing basa sinebat manunggaling karsa marganing mulya. Kanthi manunggaling Sirat Maja pinanganten kekalih ingkang sampun manunggal dadi sawiji, manunggal jiwa kelawan raga. Pindha manunggaling curiga manggih warangka, curiga kelawan yonine. Ugi manunggalaken kalih keluarga ingkang sak mangke samiya bebesanan. Keluarga ageng panjenenganipun Bapa Wisnu, keluarga ageng panjenenganipun Bapa Imam Hambali. Purna tumuntun kaparingan unjukan nunjih wujudipun Tirta Dawegan Wala. Nunjih woh Wapa ingkang nembe woh sepisan kekudangane mugi mangke Sirat Maja pinanganten enggal pinaringan momongan kang bisa nyambung sarasilahing keluarga.
Saja sirat mojo pinanten wis dumugi sasana tepas wangi menika tumunten daya-daya adicara kalajengaken menika ngiras pantes ndherekaken para kadang sinoman masih dereng rampungipun makarya kalajengaken menika lerem ing mangke badhe kalipur para kadang gata kaelektun kang mijil saking kajon Bungkal Ponorogo menika sampun ngaturaken panglipur pambuka setunggal kalih tiga menika artis ingkang wonten ing kalenggahan punika ndherekaken leliburan. Pramila monggo setunggal mboko setunggal menika katuran jumeneng Mbak Suci Fania. Monggo pinarak wonten mriki Mbak Suci. Kersanipun menika jelas. Bapak wonten pamundutan panyunan lelagon saking Bapak